Sandalku sitak endi yo. Sandal kok lah kaya apa. Assalamualaikum bose. Aku iki nduk borongan melon iki besok yo. Kesemayan karo bakul pasar, sasak 60.000. Iki karek njiko. Iki sasak iki 60.000. Isine piro aku yo urung patek ngerti. Paparan iki. Alhamdulillah iki nduk dagangan murah nek lah. Ngene terus bendina lek Mbah Goang yo kaya raya. Iso tuku Alfamart. Lho motor sing larang mobil ku apa jenenge? Jalan-jalan aja. Iya bar. Urung tak masukno. Mobil apa lek mobil-mobilan. Ini pegon apa-apa bar apa mental Apa abang kapal. Wah, ini kok kandani no pasar guys, ini situasi sudah pukul jam kurang ini. Aku ya wae iki lagi mulai saka kantor. Besok kan wis nang pasar. Aku dalam keadaan dodol. Melonku tuku. Piro? Sasak lho. Piro wis kayak duit 60.000 oke ngono. Tak kayak duit 30 sik oleh murah. Ya wis gak apa-apa, engko nek wis dadi duit tak kayak kabeh oke aku. Melon itu memangnya ya timbang timun ya enak melon. Yang melon rugaan di desa itu melonnya ya nandut sendiri. Ini situasi dalam keadaan lalu lintas macet merayap. Macet merayap situasi perjalanan saya menuju pasar. Ini adalah tengah-tengah kota Republik Ranggatung Indonesia. Yang ini ki kotanya guys. Udakara biasa samper lu wong aku desa iku karo bakul melon iku semayane isu kok lagi tak parani. Aku lagi mulai dodol kok anu malo munung. Dodol kok munung kono mbah tau bengno jenggrek tau bengno anu adu jago jane. Ning kok daerah endi kono kuwi mang. Jual ya? Oh, enggak adu jago. Cah nom-nom kuwi kok ngono. Endi malah aku. Ora, wong aku dodol ngulon kok. Sambong nggon iki ndi anak melanang iki? Bulangan. Iya lah apa muni ngono kok kangen. Ini tak dirasa. Iya.
Ora no, Hah? ora federal. Tidak apa ya. Federal saja harganya HPI. Iya. Ayo jalan tok bayar 200. Jalan tok ini kayak. Ora sing kok sepedaku sing kok nggon kok kaya larang ya. Lu betul betul ya. Aku kae lho tuku nggon sing kok gadian kae lho. Iya ya. Heeh. Kayak larang ya. Aku baru ngantok bayar 200. Aku iki ndelok ning HP federal iki saiki regane tak kira kowe rong roh. Lah kowe buka wong kanggo mlong kowe. Oh. Saya lebih gede lah aku dulu. Dia gunung-gunung ya. Berarti kan ngumpulno darangan federal. Cincin. Lah sing kok nggon tiba aku balik kowe nek kayu. Oh iya. Wah, Sekarang pasang. lah saiki nek 500 apa iki besar. Itulah bukan. Regane HP ya federal. Kalau lah wes pagi. Kembali salah. Lana. Jadi dimodif neh ngono lho. Iya, lah kowe iki dulu pengen ki ya Pak lapor ya. Federal iki galangane yo cilik-cilik ngene iki Mas aku. Iya. Yo. Lagi kurang cilik, lagi cilik payu. Oh, federal cilik neh. Ya tuh dua sing besar kowe. Nah niki lho. Aku roh ning HP. Bah dasar kan di galangan federal Oh, coba api. kita lu ngapain? Oh. Wong saiki lagi nganu saat lagi golek galangan federal do dimodifikasi. Wis suwi kok. Wis suwi ku ya. Oh, aku roh kowe ning HP lagean. Oh, suwi. Langka cahaya federal iki beda tahun piro ku njajal. Saiki kadang-kadang mbok isih mbok ora. Kayak resik kan duwe. Dulu sing gede-gede jalanane. Oh, sing payu sing cilik. Iya. Kalau delok wong lagi dhuwur gede. Orang atus ini kita orang atus. Ndi niki? Abang lho. Meledak lho. Oh, kuwi. Iki yo federal. Iya. Mari gede saya. Yang 150. Oh, kita 150 ya. Ini dhuwure untuk cilik tak kaya larang. Antene wesine nganu san. Ora wesine Apane? iki mari kan jangan. Oh, sing mari iso larang iki apane rek? Ini ada perjalanan kok kan jangan ini. Ini satu, bukan kembali ke ciutan. Oh, iki ini. Iki mgo pol ngisor kene, iki pol dhuwur. Jadi satu penggang. Enggak, kayak kurang sithik. Kok pelan, ngalim. Marani melon lho. Iki yo apa besok kaya diutang melon kon urung sak Iya. jiko. Ning sak iki melon nom-nom. Iya. Melon nom-nom mbok tuwek-tuwek campur. Kita nggo rujak kok. 3.000 ki san. Kurang sak. Tak sak. Wah, Mbah tak dilekane jajal. Mas dasar. Oh, lagi apa sasak tak ini. Oh, tangkap sik. Yes, nek dagangan iki pulang-pulang tidak ikan piring karo Mas Dasar tinggal dedek bumi. Tak hitung-hitung mesti pirang iji. Mbah, dandan apa? kalian apa aku ada yang ngomong. Dolan iki lho. Bisa 60 Mbah. Bisa 60. Jadi kan nang kono nang iki. Tak kira nganu awar gimping. Nah. Ngomong. Tapi kok Melon. oh melon. Itu kurang desa kulo utang lho diutangi karo bakul desa kulo kon jiko. Iya. Sore lah tak jiko nang Mbah. Iki kalau iki ada putar apa ada tarik desa kae.
Blayer bearingnya tak. Lampu merah di kota Randu Blantung ya sih satu-satunya lampu merah ning Randu ya tetep kok iki ora enek liyane lampune ya ning kene tok iki lho ya kenyang Randu Blantung anggere enek lampu merah ning tengah-tengah iki ya kene iki kotane wis ora enek tunggale lampu merah ya sitok tok iki. Suwene lah tak. Pikir rep. Melon blundung ceblok pecah kabeh ra dadi dhuwit malah. Iki rasane taline wis loko. Nadalah tenan toh gila tak dulu sih nah kayak tak dulu sih Iban bekas jaluk Mbah Dasar gimana dulu titik ini edit Kerenggosan aku ngedono melon samene kaya kerenggosan tak hitunge melon iki isine piro sik
Melayu kok Melayu ini. Tak hitung nisik. Hitung meloni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 51, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wah, suwidak. Suwidak iki. Melon iki suwidak iki. Iki ini melone manis iki melon ijo. Suwidak berarti iki sitoke 1000. 1000 rupiah iki lho saiki. Lho, aku engko tak adol. Kulaanku 1000 iki tak dol 4000. Tak dol 4000 apa 5000. Berarti ini akeh yo akeh no. Ya aku utang. Ya guys. Melone lho arep nempel ngene guwang lho. Ya melone api-api sitok mbok tuku 1000. Lawan jenengan mara teng mriki tak kei murah karo aku 5000. Batine pirang-pirang iya no untuk melon murah kok.